edan ditendang ora apa-apa dar setan kok. Kowe ngelang supi adikku Bagong ki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Matok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet. Mang ditiliki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Mang ditiliki kok ora. Teguh Yuwana slamet. Tak gawake jero barang ngene lek kok ora entuk. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngapa, Gong? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Wis diantro asli. Kowe nganu medani sing tak buka matu. Oh. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Wah. Apa? Agene meng kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi ana anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong caitan ora, senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Reng arep wisuh ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diathongke. Endra momen dawuh. Ora usah dadak melu-melu. Mengko mundhak ora mangan angkane gabul pulute kita ngerti. Kekuwataning Kakang Ismaya yen to nganti di aru biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya inggih kulun. Ditonton wae saka kadohan. Bapakmu ki pancen ngono kae anggere disuwitani utawa disuwani dirga. Lah banjur malik paningali. Monggo pulo dipun titip saya karo aku Bathara Indra.
Meranos mubang wangaruno katinetraning uga rapuh sabdaning kokila ren kanikara sagatar kene dungane engkong ler wuwusing bene panca token ayam mono Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Nata Ndarawati prapting Karang Kadempel ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo Semar, aku go prapta ning Karang Kadempel Petruk ing Swana Negara Mandura tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nampa kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula.
Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi, nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dene nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak Pandhawa menika gangsal cacahipun mongko nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembyahaken asta menika boten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa Nata Ndarawati mesti melu katut tegese mesti kelepetan Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Dara, sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita. Nek Pandhawa nedengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedeng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik, dumeh Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine. Mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Hah. Pandhawa menika mangres agung kawula dasi negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa kawula ya ngrasake luwih-luwih Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kudrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira Nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sak mangke kedah kula mutaken. Mengkono Kakang Semar nggih, supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk, Ndara. Nyatangening kalangguan klar pandan moncar sinon lir kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga dereng ngantos partosan biar wacana ingkang setumyup saking dirgandreng kiwah pikulon Jatimurti akarya kagiat kula Semar Badranaya wae. Den mrayitna semuriris seka balik titiyani gandayani Kakang Ismayaku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manikmaya lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karang Kadempel apan kepara nyata
Aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelekke sing kepiye? Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat bangun jiwa. Apa to tegese bangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat ngingerke blating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya. Kabeh padha percaya marang Semar, Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru. Guru kok sik to? Kowe iki nek ndek pangkat, kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan. Kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat. Ya kalawan Gusti Ingkang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Merga kapracayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa. Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru. Ki Kakang Ismaya. Ing aja-ajai para titah. Ing aja-ajai para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputaning Ismaya. Iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputaning Semar ki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani. Ning merga nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun Manikmaya malah cedhak unyang Madyapada. Lho iki Iwang Pikulun Jatimurti kok malah melu cedhak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Pan ya Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sak Karang Kadempel sak pirangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata ndara. Kula cemadong dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyaana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ingkang ora prayoga goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manikmaya mau merga saka pamothaing Betari Durga mangsa borong permoni ketapna wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar aku ora kewagang nandhiki Kakang Ismaya aku tak bali marang Kaiwangan
Yo Betari Durga. Wah. Jaramaya wonten dawuh mindho gawe ndadak sambat tekan Kayuwangan tinemune Wang Pekulun Bathara Guru ora bisa ngalahake marang Kyai Semar Badranaya lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Ning gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestakaken dawuh. Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Ha apa? Heeh. Ayo, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ha. 20 ora. Kowe ngentut to? Hoe ora. Iki bener ngendikane Bapak. Godane mesti teko iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko Kang Slupan Demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget, Truk. Lah ngopo? Buyar wae. Wis, Truk. Siraku buyar tenan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Hoi! Wah, apa cakae? Wah. Den, ketiwasan to, Dok? Nggih, Petruk. Bener ngendikane Bapak. Nek Karang Kadempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah niku mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metruk. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling ya, Nak. Elinga Cah Bagus. Iki Masmu. Iki Masmu Petruk, Gong. Iki kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripondara. Wah, weneng sing ngangslupi Bagong. Wah. Wah.
edan ditendang ora apa-apa. Dar. Setan kok. Kowe nang supi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Meslupi Bagong. Wah. Wah, edan ditendang ora apa-apa. Dar. Setan kok. Kowe nang supi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lah mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti wis turu. Oh. Oh, to. Tok apake mawon pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku, japa mantrane napa? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneki ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo. Ya dhewe ora temandang ndoro-ndoro ketemu demit-demit ka malah cilaka engko. Ayo. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Aku ketemu dong tak kabari ya. Apane? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Heeh. Jo diingetke. Ingetke ra kuat aku.
medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal minggir. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Dapalke, Gong. Teguh Yuwana slamet saka kersaning. Oh. Ana ngembruki ora. Us. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kan delake. Kaya ngapa wae. Ya tak dipet mripate sik kek. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke aku. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning tegep. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet-slamet saka Gusti. Mutar wela. Mate wis nyandungi. Apa, Kang? Mbok ae medani-medani abarane Durga iki. Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh Yuwana ngrusui wong ngomong cokot sisan madimplot
Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Matok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet. Mang ditiliki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Mang ditiliki kok. Teguh Yuwana slamet. Tak gawake jero barang ngene lek kok ora entuk. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngapa, Gong? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Jantro asli. Kowe ngono medani sing tak buka mata. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Apa? Agene mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi nang anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong caitan ora. Senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diatongke. Takira apa e? Wah, badut Bagong ora. Warkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu. Aja takon dosa kecek ndasmu. Ah, gaglak. Kamu e. Wah. Wah. Semar rasa dadak cangcingcung. Rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh blegasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhanku sing do lenggah eneng awu mbata Mbaturna kene. Ganggu gawe konangan aku mbala geni. Nyuwun pamit. Bali. Somadangi jagatuk mungu sapucak ing bukir marebak bangsa merah.